والمفسرين والمجاهدين والمجتهدين خصوصا أئمة الأربعة أصحاب المذاهب الأربعة رضي الله عنهم أجمعين. ثم إلى حضرة جميع علمائك العاملين وأوليائك الصالحين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها الأحياء منهم والأموات منهم خصوصا سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني سيد الشهاب حمد محمد الغزالي سيد الشيخ الحبيب عبد الله بن علي الحداد رضي الله عنه أجمعين ولسائر العلماء والأولياء الذين هم في إندونيسيا ولسائر العلماء والأولياء الذين هم في جاوة ومدورة ونخص خصوصا أولياء تسعة سنن والإسلام أجمعين إلى حضرة جميع العلماء والأولياء الذين هم في جاوة إلى حضرة جميع العلماء والأولياء الذين هم في مدينة باتي وفي قرية جدنيان وكاكدانيان ونيدانيان وجikal bakal في قرية جدنيان الأحياء منهم والأموات منهم اللهم جعل ببركاتهم وبحرمتهم اجعل هذه القرية قرية طيبة وربا غفورا واجعل رزقنا ورزق هذه القرية إن كان في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره برحمتك يا أرحم الراحمين. Para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakake, mugi-mugi kanthi hormat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sedaya keluargaipun lan hormat malih dumateng sedaya nabi-nabinipun Allah Subhanahu wa taala khususipun Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Khadir lan khusus malih hormat dumateng sedaya sahabat-sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sekawan lan khusus malih hormat dumateng sedaya malaikatipun Allah khususipun malaikat arba'ah lan khusus malih hormat dumateng sedaya wali-walinipun Allah Subhanahu wa taala khususipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lan hormat malih dumateng wali-wali ingkang wonten Indonesia punika lan hormat malih dumateng sedaya wali-wali lan ulama ingkang wonten Jawa Tengah punika lan khusus malih hormat dumateng wali-wali ugi jika bakal ugi katibdan yang ini jayang ingkang wonten karyah godongan punika mugi-mugi Gusti Allah ndadosake dukung punika dukung gadungan sedaya warga RW 3 punika pinaringan kesehatan lahir batinipun pinaringan katentreman lahir batinipun pinaringan kesuksesan wonten setiap Nabiyuna Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Para hadirin hadirat ibu-ibu, bapak-bapak, nggih. Para rawuh ingkang kula mulyakake. Sadèrèngé kita sedakoan wonten injang punika patut rumiyin, pantes rumiyin. Kula panjenengan sedaya ngaturake syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Matur suwun dumateng Allah Subhanahu wa taala dene punapa kawula panjenengan sedaya ngantos dinten punika ngantos petik punika tesih dipun paringi nafas kalian Allah Subhanahu wa taala tesih dipun kandeli nyawa kalian Allah Subhanahu wa taala kanthi keadaan sehat wal afiat lahir batin mugi-mugi rasa syukur kawula panjenengan sedaya punika dipun nedanget kalian Allah Subhanahu wa taala lan kalau panjenengan termasuk kalebet wonten janjinipun tiang ingkang syukur mugi-mugi Gusti Allah nambah rahmat saha nikmatipun maunah hidayah dumateng kalau panjenengan sedaya ingkang dados saking lumantarake kalau panjenengan sedaya wilujeng donya ngantos akhirat kita sedaya bojo lan sukses wonten donya lan akhirat kita sedaya lan kawula panjenengan sedaya kaparingan kaumuran ingkang panjang ditaatilah bisihatin wal afiyah zahiran wa batinan. Selawat serta salam boten kasupen monggo kita aturake dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kawula panjenengan sedaya punika estu-estu saele-elee tetap diakoni umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
lan badhe pikantuk syafaatipun wonten dunya punika lan wonten akhirat, khususipun benjang wonten padang mahsyar. Kalau panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakake, kawula ten mriki nggih dipun prakoto istilahe nggih. Nggih nembe niki dipun prakoto ngaturake ngabulake punapa ingkang dados hajatipun sedaya warga Dukuh Gadingan nggih RW 3 menika. Dene bu tujuanipun nggih punika mboten lintung. Sedaya warga Dukuh Gadingan ugi warga RT RW 3 niki sedaya kemawon mboten lintung ngetingalake raos syukuripun, raos bungahipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa sak punika ngantos sak mangke ternyata tesih dipunparingi kesehatan kalian Allah Subhanahu wa taala, dipunparingi disane desa ingkang maju, dukuhipun dukuh ingkang maju, dukuh ingkang dipunridhai Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mugi-mugi inggih kanthi raos syukuripun sedaya warga RW 3 punika tansah binaringan kesaenan lahir batinipun, kesehatan lahir batinipun, katentreman lahir batinipun, kawilujengan awal ngantos saakhiripun dunya lan akhiratipun, kabujan lan kesuksesan awal ngantos saakhiripun dunya lan akhiratipun lan saterusipun. Dene bagian jeneng kepenalah mboten dinanu nggih. Hop di sana ada yo aku tenung sik. Iki. Hop. Mboten usah male ah. Ayo. Setuju. Tenang kalem-kalem napa gak sih? Bisa ini tenang ojo jelas. Napa dipuni? Hah? Lanjut apa lanjut? Lanjut. Kalem-kalem, ye. Boten sawoyo-yoan, iki paling, ye.